ayu saka aku ki nggo napa, Mas? Mbah. Umpamane takon milih raya karo bokong pilih ndi, Mas? Aku milih wajah. Oh, lah sampean yo goblok, Mas. Oh, celok aku. Nek rai diwalek entuk apa, Mas? Gulungan. Nek bokong diwalek entuk apa? Oh iya. Ciak. Ya logikane dalang kondang ki sing Nugroho kok ngurusi jerengane wong wedok ini nek dalang sing salah iki kowe nek jereng iki sesuk meneh dhuwur kae didak dijerengi ning dhuwur ora ngerti wong. Lah aku nang dhuwur. Aku jerengi ning ngarepane. Dadi dayo arep ketemu kowe iki wis weruh jerengamu sik. Ora, jenengan kan niat arep goleki to? Ora, aku dijak mlebu bojomu kok. Lah ya mana nek ya mlebu, aku kene wae ngono kuwi nek dijak mlebu. Pak teng wingking mawon ngopi. Yuk. Nah, aku ya gelem to. Aku kok cenanangan tengah. Aku iso ngene iki lho. Aku biasa iki iso. Aku batenge iki Mickey Mouse kok gede banget. Terus nek ngono iki piye? Ayo ora piye-piye. Ora jane jenengan ngopo lho nganti ndelokke barang kaya ngono barang. Ngomongi kowe. Aku rasah diomongi wong kuwi ndekku. Oh iya. Bayi iso dititipne. Berarti kowe kuwi lek nang alam donya ora rabi gak apa-apa ya berarti. Tidak butuh seorang perempuan toh. Ora butuh masak mangan toh. Ora butuh catering. Kayak pesen lho. Oh iya. Berarti lek ora butuh wong wedok ya berarti kowe ora pengen rabi. Yuk pengen. Terus lek kowe ngono piye butuh ngono kowe mara ning komplek ngono ora mendem kowe sedina. Kamangka kowe saknyangan sedina paribasan ping 6 ping 3. Umpama kowe iki mbayar bojomu sepisan kuwi pira? Ping 3 kuwi wis muni pira? Purle sekali mlebu saiki nyawer 500. Bojomu ki jajale sedina sewengi ora mbok wae apa-apa. Betul apa yang dikatakan Mbak Lucy, saya setuju. Setuju. Sik. Piye? Masa wis mundak 500? Lah biyen pira? Yen 30 ya. Kula mboten lilo tahun Mas. pira kuwi? Kula 98. Sing mbok pilih wedok apa? 98 ya ora. 98. Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula. Sababe? Nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe iki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disin ya, cecak rawa nyangi duwe. Terus apa kiye apa jenenge iki murai batu, cecak ijo, cak rawa, cak ijo. Sing paling apik nyongi ngingu cak dikin. Kiye isa cinta tak terpisahkan lan sapiturutipun. Ngene niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mungkin nek boten pas nek nganti ucul meneh kepripun. Aja kuwatir, terus nek wis dilebokno Tebu digiles dadi kula. Bojo ayu jare nyepaki tangga. Bojo elek cil ayo ditlateni. Nek wis tuwek Ndang dipateni. Aja ngomongke mati aku ki isin ya. Mati jatah kok isin. Lho. Nek didusi ya nek ndang dibuntel. Lah terus. Nek nggo dolanan. Lah. Kowe wedi nek ngono. Berarti kowe ndek niatan ngono. So nek sing mati aku sik dhewe titenono ya. Kowe aja ngedusi aku. Lah kok apa? Paling mbok slentiki ngene ya. Rasuti ya. Mangsane ini karo muni rambut saji mesti muni ngono ka aku. Dislendiki tek kaya enek. Upama enek lan bojone ora digondol wong ya. Oh ya enek. Mbak, aku mencintaimu. Kira-kira piye? Ya ora apa-apa to, Mas, lek kon mencintai. Lah ngono lho. Ndek dhuwit apa ora? Ya ora duwe wong urung bayaran. Ora ndek dhuwit arep mencintai. Ya sing penting cintane ditampa, engko golek duit kan semangat. Ndek dhuwit ora apa-apa. Ya engko tak golekne utangan, tapi diterima ya cintane. Lek gur mencintai oleh, tapi lek ngleboni ya ora oleh. Ya nek ora dileboni ninceng tok ae to. Halo Mas Brondong,
Duda-duda sungguh anteng gak kar-karan. Lah dalah iki mesti Suloyo nek iki. Wis aku saiki gak njaluk mobil Mas, tak pikir-pikir ki mobil ki gak iso ditumpaki juga. Lah karone sapa sing arep kei mobil iki lho. Wis aku njaluk sertifikat omahe. Saya ngladrah ngono to anduku. Lek iso omahe pinggir dalan lantai 3. Enek kae lho, ora trimo tingkat 3, tapi tingkat 6. Omah jangkrik. Masih sing seneng karo aku tenanan, tolong sertifikat omahmu kekno aku. Wis langsung tak terima sekarang juga. Gak usah ngedabrus, aku ya ora ngedabrus. Wis ndang lamar aku, Rene, gak usah nggo mobil wis kali ini nggawa sertifikat omah ae ya. Lah kowe ngomong ngono iki gak gedabrus to. Ngelabui dalan nuyuh jaminane sertifikat. Sampai suwi rondo niki dalane apa sing kena dilewati? No. Tekon yo glidis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Nek wis 12 tahun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso iki ben iso lewat ngono. Kan ora usah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tahu jajal dalan liyane iki Jawa mek yo ora sida to aku. Nang yo an sampean apar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran lho iki mosok tekoke ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho iki ben menak lewate. Ini parah. Wong wedok iki semakin dewasa kok semakin menantang dan menarik ngono ya, Mbak. Pertanyaane jos iki. Lah iya toh pertanyaanku tetap bermutu. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan kok karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyet sak pol-pole. Selosno. Aja sampai leren pokoke. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Dadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enake iki pokoke. Oh, ngono kok baik hati ya. Lah aku tergantung lawane ya, nek lawane marai mangkel ya melu mangkel. Lah kok sik kok lawane marai mangkel ya aku marai mangkel wae piye? Lah iya lho, jelas kok. Aku urung apa-apa wis dunekke kon nyokot kamat, terus dunekke nangka blonyoh. Dunekke apa meneh mau? Lah kowe nek tak unekke bendina rasamu mangkel ki mbok ya matur. Pak kula tak rasa melu nyinden ngono piye? Lah aku ya piye nek ra nyinden kok kendile goleng. Ayo kene rumangsane ora apa-apa. Ora lah mbok ngalem aku wae ngopo to? Oh ya, ya wis wedian tadi ngarep nganggo lendang. Jan, piyayi kok kaya ngono lho. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasong. Ora iso to? Pan ngalem sithik ngono. Ya sesuk tak alem, sesuk bengi tak alem. Iya. Saiki rasa. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rondok retak wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho. Minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora usah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senuk. Terus gitikane jek wandes pokoknya. Aku nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? Hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anjay. Kira-kira iso apa ora? Hitung-hitung 1 sampai 10. Menyek wong pakar matematika. Ora ngenyek aku. Sopo ngerti kepleset? Aku lo rumus 6 kali 9 ki pinter. Aja mbok anggap wae aku ki. Tapi kata-katane dirubah. Maksudnya? Misale 1 iki dadi sate, 2 dadi duwe.
Oh, berarti kata-kata ning guri dikei ngono ya? Iya, kira-kira iso apa ora? Gampang. 1 sate, 2 duit, 3 tige, 4 empek, 5 Apa mau? Ora patek krungu. Jajal balenono neh. Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah iya, ya. Aku nek ra karo awakmu ya moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumahmu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jrembo. Gelem ora tawar ora kok iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho, lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Anjay. Ini parah ini. Bapak-bapak, bapakmu akeh men to, Le? Piye anak arisan apa piye? Pakmu sopir-sopir. Oke. Oh, anu ra. Mohon maaf. Ibu-ibu. Bayuh, ibumu akeh nek mik ning Growandul ngono. Angel to mengercah iki aku. Lah kurang sip Pak. Pada malam hari ini Sing ngarani awan ya sapa lho. Nek lampune ngene iki jenenge bengi. Dah ora cerdas e. saya di sini Sing ngarani ning Randu Blatung ya sapa? Iki ning ledok bener saya di sini. Piye to bocah iki? terima kasih. Apa wis dikeki? Durung. Pak Lurah ro ngekeki no. Kenapa Rambutane ora praktis ae. Lah carane piye to carane? Sambutan itu singkat, padat, berisi. Contone. Contoh lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, sebelum acara ini saya buka, terlebih dahulu akan saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isine Lek tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye to bocah iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, makane kok disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplok ae lho ndasmu coplokan rasa tinggi mikir kok iso. Ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir copoten ae kuwi ndase kok iso. Wis sak minggu nang ndi, Mas? Nang pantai. Nah melu piye? Mah, renang dong. Ya renang, ya keceh ngono kuwi. Nah renang ning pantai ra entuk suwe-suwe lho, Mas. Lah ngopo nek suwe-suwe? Mengko ndok masin. Ya wis ben, malah nglawi. Halo Yang. Halo, Kenapa? duit kuntek ya? Duit. Iya. Lah wingi wis tak transfer ngono lho. Lemu transfer lo, sasi kepungkur. Kurang. Ya wis entek to. Oh. 2 juta. 50 ae yang. 50. Ya, Kok didik men 50 juta iki? aku wis cukup ini. Lah terus piro? 1 juta ya. Ya nek enak ya ora apa-apa. Tapi enggak nang seminggu enggak nang lho ya. Seminggu. Lah hura-hura minggu aku. Terus sampai ra entek. Arep tanggo nyawer ya. Lah dene arep nyawer duwite ora nutut. Oh, arep nyawer. Ya, Aja koyo wong susah to. Bojomu nang Taiwan ora usah koyo wong susah. lah rumang samu aku gak susah ya. Aduh arep bojo. 100 juta ya. Ya, ndang kirimen lho ya. Lak kanggo. Kok 100 juta ini enggak nang seminggu. Terus sampai ra entek. Arep tanggo nyawer ya. Lah dene arep nyawer duwite ora nutut. Oh, arep nyawer. Ya, Aja koyo wong susah to. Bojomu nang Taiwan ora usah koyo wong susah. lah rumang samu aku gak susah ya. Aduh arep bojo. 100 juta ya. Ya, ndang kirimen lho ya. Lak kanggo. Kok 100 juta ini enggak nang seminggu. Wis to sing tenang. Entek-entek. Engko nek sekirane kurang marung ngono ki nek ngerum ngono ki kok undang-undang LC ngono lah. Tenang wi ra apa-apa. Iya ya. Ya ngono ki karo sedekah ngono ra apa-apa. Wis penting aku bahagia. Bojo ayu ora bahagia iki. Mama menderita papa bahagia itu udah. Ya aja muni ngono to.
Aku malah terenyuh nek ngono. Kudu nangis saya aku nek ngomong ngono. Nah, bubuk lagi jangan capek-capek lo di rumah. Biar mama saja yang kerja. Hati-hati lho lek kerja. Iya, iya. Ya wis nek ngono tak pateni sik ya. Arep bubuk aku. Love you. Love you too. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyet nih sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoknya. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono ya apa matang-matenge ya, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Dadi kan ya wis mateng-mateng nih to. Wis enak-enake wi pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Mas, Apa? iki aku budal karaoke, koncoku sing ngenteni kae. Budal karek budal ta, Mas. Kalau misal sampean luwe ki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndok karek siji. Wis gampang maneh masalah ya. Wis goni garing iki masih sok nguwak pangan misan dimane luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono ya, Mas. Gak usah marung ki ra mati 20.000 kuwi ya lho. Oh iya wis nek no, Mas. Engko budal karaoke kalau misalnya enek info lonte lanang sing terbaru ya aku balik iso. Bawa merekan motoran po arekan nggawa Honda JC. Lah sesuk tak gowo sama kalau misalnya ngene dolan ngene kaji kadring kok nganu numpak Supra kae. Iya mah gampang. Ya ngono sing manut ngono. Ya. Golek gak ndek rokok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to, Mas? Biasane sapa karo Agus ngono. Ya sana aku tak budal sik ya. Oh iya, Mas, hati-hati ya. Ya ngono, bener. Jika tidak denganmu, tidak juga dengan yang lain. Gatel. Kowe iki ngomong liyane gatal ora iso ya. Gatel. Lho kok jaran tenan ta yo. Gak bisa hidup tanpa dia. Kowe kok gak bisa hidup nek gak mangan. Mangano nek ra disemangati ya ora kolu to. Gatel. Kok iso koyo ngono lho? Gatel lo dhewe. Malam Sabtu. Lah malam apa? Ini kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Ih, mas aku wayah jatah gak aku yang lali. Iso lali, ora memang lali kok ya ngerti ku keling aku dino Setu kok. Jumat ndengi lho. Wis karo mbok wek. Jumat wingi aku diundang yasinan lek Sarti mah ya ora penak ra mangkat. Gak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ra suka. Ben sesuk manut tak ketok ben bundrek. Lah nek mbok ketok ora ya sing bingung awakmu ra dolanan neh ya to. Ben gak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Ora kejatah pisan ngono kok. Enggak suka aku ngono kuwi. Lek tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. lho piye to bocah iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, makane kok disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplok nae lho ndasmu coplokan rasa tinggi mikir kok iso. Ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir coplokan ae kuwi ndase kok iso. Tempek ki nek wis dileboni kontol-kontolan kuwi nek dileboni kontolan sira rasa. Kowe tukune kudu sing sak jempol driji, aja sing gedhi goblok. Mending tak jempoli dhewe Tapi kan ora iso keter-keter, lek tuku manu-manuan iso ngono ning gambar kae goblok kowe mendo. Awakmu suwi ngerondo ngono iki dalane ora buntu, Mbak. Ora terima buntu ta, Mas? Lah piye? Wes watos kok cor-coran iki. Iya kangelan lho wingi. Mulane ngreneng wong ape ngrabi aku mikir. Kok iso ngono? Sentolopmu ngatasi pora, iso ngebur pora, ngono lho.
Musuh aku yo panggah jebol lo. Lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek nurupane. Warna ireng tok jembut apa desa. Kalau yo ora seneng lho warna neka-neka. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3. Jajal kaya apa? Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arep nggo apa? Didol ya ora payu. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan ya nek mbok ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Mbak, rabi yuk. Enggak rabi diragati, galak malah ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Ora musim udan ngene iki, ora yo katisen. Nek alis kandel ngono kuwi apa ya kuat mancal, Dek? Kowe iki takok to nantang? Takok, Dek. Takok to nantang nyil kowe? Takok. Hah? Apa mbok jajal to piye? Gah. Aku wis suwi lho, ora tak cas lho. Mosok wis suwe ora dicas, Dek? Hah? Ora. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah engko nek malah lurus terus ngene piye? Ya bar lurus ya terus ngene. Mlungker. Ampun, nggonku budel ngono. Iya, wani kowe. Wani aku. Dem sak unyil kok. Tapi kan api. Nantang to asline. Ora Des. Nantang kowe. Ya wis nek awakmu jual ya tak beli nek nu Des. Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Penasaran, Mas. Yo pengen roh ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to. Coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek nurupane. Warna ireng tok jembut apa desa. Kalau yo ora seneng lho warna neka-neka. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3. Jajal kaya apa? Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna. Mbak, sepil barangnya, Cang. Sakmenika barangku elek, Mas, dombli elek. Lah ngono sing dibahas kok celak-cilik ae. Sampe nek tak sepilne barangku ya mesti mutah sakmenika. Ayo, berarti yo elek tenan lho. Aduh, Dek, enak, Mas. Enak kondi. Anja. Mami lihat Mbok Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa papi ngopi di sana itu. Lah kena apa? Hamidun, papi. Hamidun ini apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Lah terus apa wis sing ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Kata apa? Papi nyutol apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Belas ora, Ma. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini, papi? Lah nyapa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh. Yang benihku apik kok mosok tak acar-acar. Udah entek bebek, entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saitik enggak? Yo tak emane-eman to manggonku. Engko dienggo nutul rono rene kena flu. Akhire manuke gebres. Nduk Lilis. Salam. Remenan daharan napa, Nduk? Mie, Mas. Mie keriting napa mie sing dawa? Aku demenane sing keriting gek dawa. Ayo lek kok padha karo aku. Ya krek. Anu Nur Sewu, Nduk Nur Sewu, remenane kok mie sing pedes napa sing sedengan? Demen aku sing pedes, Mas, ben iso huha. Jawa Cil. Karo kringete katos-katos. Jaluk Cil. Iki konsepnya piye?
Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sida apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Duwe bojo lemu ki penak lho, Mas. Kok iso ngarani penak iki lho? Penake nggo ndi? Rasa tuh kasur. Ngentek ning nggon iya. Ngisor dhuwur mlenuk-menuk. Bojo lemu iki pancen nyenengke. Disawang ya sedep, tapi ya kuwi nek kentepan pentil sisih ngono megap-megap. Anya. Awakmu suwi ngerondo ngono iki dalane ora buntu, Mbak. Mira terima buntu ta, Mas? Lah piye? Wes watos kok cor-coran iki. Iya kangelan lho wingi. Mulane ngreneng wong ape ngrabini aku mikir. Kok iso ngono? Sentolopmu ngatasi pora, iso ngebur pora, ngono lho. Musuh aku ya panggah jebol lho. Yang yuk Nyapo? pengen masa awakmu gak pengen? Pengen. Gak nyaman kata jam piro kae. Beduk dendeng lo iso pengen ki lo. Sekali-kali lah jajal lawan. Kan dong tahu. Terus aku gak seneng nang omahmu mesti yo. Njulak. Aku ki kesel ya, aku kesel. Tunggu bendok sak tarangane. Ini aku njaluk rambut kayak ini kayak njulak pemak men. Terus piye nih Bro? Ayo toh. Mami lihat Mbok Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa papi ngopi di sana itu. Lah kena apa? Hamidun papi. Hamidun ini apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Lah terus apa wis sing ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Tak apa? Papi nyutol apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Jelas ora, Mah. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini papi? Lah nyapa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh. Yang benihku apik kok mosok tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tak emane-eman to manggonku. Engko dinggo nutul rono rene kena flu. Akhirnya manuke gebres-gebres ya. Berapa kali mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Lah sing jenenge laki-laki perkasa. Lah terus apa wis sing ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Tak apa? Papi nutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Jelas ora, Mah. Sedikit pun enggak? Ora. Apa-apaan kamu ini papi? Lah nyapa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh. Yang benihku apik kok mosok tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tak emane-eman to manggonku. Engko dinggo nutul rono rene kena flu. Akhirnya manuke gebres-gebres ya. Berapa kali mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Lah sing jenenge laki-laki perkasa ya apa ya terus gaene nutal-nutul rono rene ngono ya. Cek banget loh kamu ini. Malah pipi. Wis ra isin karo tatumu sing gambar kodok kuwi ya. Brengose ngetapel kok omongane karo menjep-menjep. Keke rombongane bintang tamu mau kok. Sajake ora. Kok geger ana apa to, Perang. Ya ampun, perang. Iya, mbok damai-damai. Ora meneng alam donya iki sing rukun, Gek, sing rukun. Nek padha gelut ki entuk-entukane apa sing menang ya lara, sing kalah ya lara. Lah nggih. Ning pun dadi kewajut dadi perang. Nun sewu sampean prajurit anyar. Anyar, Gek. Pindahan saka Jalan Kapas. Kok pindah? Kono sepi, Gek. Masa 3 dina grobyokan pindho. Marai ra entuk dhuwit, Gek. Marai entuk dhuwit ya ampun ming entek-entek lipstik. Apa? Entek-entek lipstik. Malam Sabtu. Lah malam apa? Ini kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Mas aku wayah jatah aku yang lali.
Iso lali, ora memang lali kok ya ngerti ku keling aku dino Setu kok. Cuma ndengi lho. Wis karo mbok wae. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sardi mah ya ora penak ra mangkat. Nggak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ra suka. Ben sesuk manuk tak tok ben bundra. Lah nek mbok ketok ora ya sing bingung awakmu ra dolanan neh ya ta. Ben mbak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Ora kejatah pisan ngono kok. Enggak suka aku ngono kuwi. Mas, Apa? iki aku budal karaoke, koncoku sing ngenteni kae. Budal karek budal ta, Mas. Kok lek misal sampean luwe ki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndok garek siji. Wis gampang maneh masalah ya. Wis gone garing iki masih sok guwak pangan misan, dimane luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono ya, Mas. Kok usah marung ki ra mati 20.000 kuwi ya lho. Oh iya wis nek Mas. Engko budal karaoke lek misale enek info lonte lanang sing terbaru ya aku balik iso. Bawa rekan motoran po arekan nggawa Honda JC. Lah sesuk tak gowo sama kok misale ngene dolan ngene kaji kadring kok nganu numpak Supra kae. Iya mah gampang. Ya ngono sing manut ngono. Ya. Engko lek gak ndek rokok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to, Mas? Biasane sapa karo Agus ngono. Ya salam aku tak budal sik ya. Oh iya, Mas, hati-hati ya. Ya ngono, meneh. Nek alis kandel ngono kuwi kaya kuat mancal, Dek. Kowe iki takok to nantang? Takok, Dek. Takok to nantang nyil kowe. Takok. Hah? Apa mbok jajal to piye? Gah, Kapung wis suwi lho, ora tak cas lho. masa wis suwe ora dicas, Dek? Hah? Ora. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah engko nek malah lurus terus ngene piye? Ya bar lurus ya terus ngene. Mlungker. Ampun, nggonku budel ngono. Iya, wani we. Wani aku. Direm sak unyil kok. Tapi kan api. Nantang to asline. Ora Des. Nantang kowe. Ya wis nek awakmu jual ya tak beli nek nang Des. Sampean iki rondo to, Mbak? Lho, rapi durung lho, Mas. Oh alah, tak kira rondo. Tapi nek ngrasakne kaya wong rapi ngono kan ya wis tau. Rasane apa, Mbak? Maksudnya ngrasakne penake ngono kae lho yo. Keringetan bareng. Embuh ketarane kok rasane rapi ki penak. Yo penak, turu lho enek sing ngeloni. Pengen ayo rapi. Lah mbok ayo to. Bacaanmu menor-menor men Mbak. Aku bedhe paling sampean rondo. Oh, barang rondo malah numani Mas sak menika. Lah emang barangi rondo ki kaya apa kok numani? Kowe rong tau rasane barangi rondo? Yo belas saumur-umur aku rung tahu rasane kaya apa. Serlok Mas. Lah nopo kok kon nirlok? Meh dikeki apa? OTW. Tak gratis. Uang tidak bisa membeli kebahagiaan kalau sedikit. Loh, kalau banyak bisa sumpah bisa itu. Uang tidak dibawa mati, ya memang untuk hidup goblok. Mbak, awake sampean kok tambah kuru to. Apa ning desa nyewa bojone wong angel ya? Ada informasi aku Pak Grobok jalan. Kuwi ning ndi garapan paling gampang. Apa iya? Ora ning Indonesia, ora ning Taiwan, ora ning ndi. Kuwi garapan ora ning desa, ora ning kutha. Kuwi garapan paling gampang kowe sak ngerti kok. Lah nek gampang kok awake malah tambah entek lho, ora tambah subur. Tapi saiki ndak usume. Lah nek wis kadung pengen mosok ngenteni usum. Lah saiki usume apa? Iki usume cicip mencicip. Kayak panganan ya. Pengen nyicipi apa piye kowe kok seru masaku kok gloko. Yo gelem wong pertanyaan kuwi lho tak enteni ket mau. Aku ning omah iki bolak-balik nyewa. Lah wis akeh. Justru aku kurung ngene iki wis kokean nyewa. Lah ngerti aku nganggur nyapa ora mbok sewa.
Ran blegok. Duwe bojo lemu ki penak lho, Mas. Kok iso ngarani penak iki lho? Penake nggo ndi? Rasaku kasur. Ngentekne nggon iya. Ngisor dhuwur mlenuk-menuk. Bojo lemu iki pancen nyenengke. Disawang ya sedep, tapi ya kuwi nek kentepan pentil sisih ngono megap-megap. Anja. Wis sak munggune ndi, Mas? Nang pantai. Nah melu piye? Mah, renang dong. Ya renang, ya keceh ngono kuwi. Nah renang ning pantai ra entuk suwe-suwe lho, Mas. Lah ngopo nek suwe-suwe? Mengko ndok masin. Ya wis ben, malah nglawi. Mbak, rabi yuk. Galak rabi diragati, galak malah ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Ora musim udan ngene iki, ora ya katisen. Anja. Kowe ngerti gak Ngerti apa? ilmu manuk? Manuk ya duwe ilmu to tiba. Manukmu kuwi lek esuk subuh kae ngejak tangi, masih ora ditangekne. Lah kowe kok ngerti? Kulino nginceng iki. Mergone nyapa? Kuwi ngejak kowe subuhan le, gek bar kuwi kerja sing mempeng. Aku iki teko utang, ora bahas kerja. Kok kejalukamu klemah-klemah oleh duit ngono? Lah nek enek apa ora ya seneng. Bamput. Kowe ngerti gak pesugihan? Arep dadi babi ngepet kuwi lho kudu dadi babi dhisik. Lah nyapa bahas pesugihan barang. Lah kok teko ndi-ndi gladrah. Lah kok kowe penak men klemah-klemah oleh duit, Cuk. Lah rumah samu apa bange mbahmu? Kerja ampre ben iso nyaur utang. Bobol tenan kowe iki. Yo kok jaran salah nggon lah ku teko. Ngapa to, Mas? Kok hewani kok lemes men klentrak-klentru. Alah, Bos. Kesel. Semprawut nya pikiran. Nimet apa cita? Ngeleh. Tak gawekno sego goreng apa mie? Mie ketok enak Dik, cocok. Tapi nek cocoknya berubah iki ya sego goreng. Ya wis ah, sego goreng gak apa-apa. Nek gawekno. Tak gawekno sik ndani. Yo nang cepet. Gawekno cepet. Tapi ya kuwi ngobengi aku julali ke jatah. Alah, nek masalah kowe njauh jatah ping 3 lho. Aku tanggas siap melayani, Dik. Wis tugasku. Gas pokoknya. Nek menurutku sih ya gak menolak untuk berpoligami wong lanang. Gak apa-apa. Iya gak apa-apa. Wong lanang beristri 2 gak apa-apa. Loh, kan gak masalah ya? Gak masalah. Sing penting iku pokoknya lek iso adil kan ya. Dudu iku. Lah apa lho, Bi? Sing penting duduk kon. Bi, jare kowe nang Taiwan adol tur. Iya. Kowe kok ngerti? Yo ngerti ae to. Konti he? Sing ngendari kok sapa? Sing ngomong wong akeh lah. So, nek ngene carane malah gak dadi rahasia. Lah ngopo ndadati rahasiano barang? Ini keluargaku karo tangga-tanggaku malah ro kabeh ngene aku bakulan ngono. Yo malah ben ngerti tangga karo keluargamu ben jelas kok. Aku ya to. Tapi ora tak dol, Mas. Ya terus dikapakno nek gak didol. Tak sewakno barang siji yo didol yo entek to. Lah nek disewakne piro sak jame? Ora larang, Mas, murah-murahan ae aku. 50.000 piye? Sak jam. Aku yo gelem 50.000. Aku ora patek butuh duit kok ning ngene iki. Ah tenane. Lah ngopo? Lah jare nang kono karo mbabu. Yo malah ben ngerti tangga karo keluargamu ben jelas kok. Aku ya to. Tapi ora tak dol, Mas. Ya terus dikapakno nek gak didol. Tak sewakno barang siji yo didol yo entek to. Lah nek disewakne piro sak jame? Ora larang, Mas, murah-murahan ae aku. 50.000 piye? Sak jam. Aku yo gelem 50.000. Aku ora patek butuh duit kok ning ngene iki. Ah tenane. Lah ngopo? Lah jare nang kono karo mbabu. Dadi kae ning kono kae tak Ndi apa kuwi, he? kae nek sapu, pel-pelan, lap-lap ngono kae sih. Lho kae semata-mata dene ketok ning gone keluargaku, tanggoku iki mata iki mbabu tenan. Pencitraan, Mas, pencitraan. Oh alah. Tibae nang kono pura-pura mbabu. Tapi kan ada
Puting. Lah nyapa bingung. Lah nyapa nggonmu mbok inceng. Puting kuwi pentil. Isono lho, adine bulet ya jawab ket mau. Ya Allah. Lah nek beliung apa? Beliung kuwi beliung lak sing muter. Iya, Jang, gabungno kabeh. Berarti angin pentil muter. Apa mau? Angin pentil muter, Mas. Bayuh kaya apa rasane nek pentile diputer. Anjay. Kata-kata kalimate wae. Enek kalimat burine apa ki huruf kacek sahuruf ngoten pun beda artine. Beda. Lha iso ngono. Umpamane lek contoh jeru apa? Dalam lek tambah ka dadi jeruk buah. Lho niku lho pun genah lho. Jeruk dalam jeruk buah. Garu luku neng sawah. Ditambah ka garuk kukur. Wis beda turu. Lah iki lho Pak Sri. Oh iki. Ya iki aku. Iki lho sing gak tak senengi ya iki. Harga diriku jatuh sebagai dagelan pondok kingko. Mbak, info utang sing dibayar matur suwun. Enak ora, Mbak? Matane. Piye to? Enak wong teko mbok matak-matakne. Umpama enak lho kowe para yo gelem. Lah rumangsane iki apa bange mbahmu? Lah nek mbahku ndek bang lho aku ora golek info. Makane wis dadi wong lanang kerja. Lah aku kerja apa tak pamerne kowe? Kowe iki wong lanang kudu berjuang. Lah rumangsamu aku lho yo berjuang. Wong kowe iki berjuangnya belum tentu dadi tujuan, tak omongno. Lah tarah rong petuk dalane. Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Ilmu manuk. Manuk ya duwe ilmu lho tiba. Manukmu kuwi lek esuk subuh kae ngejak tangi, masih ora ditangekne. Lah kowe kok ngerti? Kulino nginceng iki. Mergone nyapa? Kuwi ngejak kowe subuhan le, gek bar kuwi kerja sing mempeng. Aku iki teko utang, ora bahas kerja. Kok kejalukamu tuku katok kleru klambi, ditumpaki tok ora dirabi. Katok bolong dicokot biawak, bojone uang tumpakane penak. Iki wis tuwek Mas, anakku siji. Mosok terima kok kowan kawin tok koyo. Ya apa-apa to Yu, lagi anak siji lho. Isih ger pokoke. Ki terus piye nasibe kok aku sampai melendung. Sampai aku meteng di luar nikahan ke sak menika. Mlendung meteng yo wis to, kok ribet-ribet mayu to. Apa kata netizen sak menika? Yuk hamil, sapa sing ngawini? Halah rasa ngene netizen. Sing penting kan padha penake. Iya Berarti dhisik masak menika, bareng ngono kawin iki sak puasmu, sak losmu. Oh ngono ya, berarti rabi sik. Di wong lanang kok senengane kuwan kawin tok dikon tanggung jawab ra gelem. Ya wis lah nek ngono ayo rabi sik. Sak betahku, wis kebut-kebut. Boten pareng Mas. Malah melet kaya kowe. Lho kok jarang namae. Mama jemburis. Papa mengkis-mengkis. Mama glowing. Papa kain-kain. Mama jengking. Ayo ayam metingkring. Anjay. Jawane mau lho. Hah? Jawane mau. 1300 papat likur. Coba kowe ngitung saka 10 tak penerke kok ndak aku isin. 10 sedoso. Heeh, terus Sedoso setunggal. 11. Selewas. 11 kok selewas. 11. Heeh, terus Kalih lewas. kalih welas. 3 lewas. 13. Patang belas. Patang gelas ki modiar wisan. Patang belas. 14. 14. 15. Gangsal belas. Gangsal welas. Terus 16, 17, 18, 19, Heeh. kalih 12.
Kali dosane ra satokne belas. Lah bar belas kok. Ah iya kuwi kali dosa nek Jawa ngono kuwi. Dek. Apa Mas? Umpama aku mentego sampean sing dadi wajan panase. Loh, kok iso? Soalnya aku lek cidek sampean hawane meleleh. Bisa ya sampean. Tenan Adik. Aku selalu terbayang wajahmu. Umpama aku disuruh melupakanmu melayuku nang Pak RT, Dik. Loh, nyapa nyari Pak RT? Ya golek surat keterangan tidak mampu. Bisa ya sampean. Dik. Mbok aku sayangin tuh, Dik. Genit sampean. Lah saiki lho, kita mbok darah rendah. Saiki ya. Gus, niki lho. Nyapa? Rencange kula niku galau terus, Gus. Nyapa? Galau diputus mboten purun maem. Dadose niku nyekso dirine kiambak. Ngoten niku pripun nggih? Kuwi jenenge tolol. Paham? Ya kuwi nek pertanyaanmu ngono kuwi jenenge tolol. Lah nyapa lah kowe arep ramangan sampai 5 tahun lho. Lah wong kabeh iki lho wis ginaris lho wisan. Iki wis ginaris, gek dolanan ati iki pancen ya ora oleh. Jadi resikone wong dolanan ati ya lara ati kuwi. Kon terusne omong ana kon terusne ramangan 3 minggu, minggu nek di WA Israel. Sherlock posisi bos. Info. Salam. Bi, basa Jawane angin puting beliunge apa? Aku ki wong Jawa Ero aku nek wong Jawa makane tak kei pertanyaan kuwi. Nantang cah ki. Lah kira-kira wani apa ora? Nek sampe gak iso, jangan sebut namaku Ula Paman. Ndang iso apa ora? Angin kuwi dadi angin. Ya. Puting. Puting. Lah nyapa bingung? Lah nyapa nggonmu mbok inceng? Puting kuwi pentil. Isono lho, adine bulet ya jawab ket mau. Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku leh tekok apa ora? Kenapa iki kadal. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Tak omongi ya. Nek golek bojo golek sing wong lanang sing ngerokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Elek. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ora percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Iya ta, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik, panggah setia to. Setia karo rokoke maksude. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh. Nek gak pengen
Jemputmu itu kritik. Diapakne? Di rebonding apa di smoothing wae. Apik, lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Ini parah ini. Mbak, aku pengen jajal ilatmu. Ngomong dilah kene mati ping 15, tapi sing cepet. Meragukan ilatku kowe. Ora sapa lho sing meragukan. Ilat suhu iki. Iya. Ilat larang ora koyo ilatmu yo. Dijajal sik to, rasah kakak ngomong. Ilatku kemampuannya apik kok, sekali melet ngene iso ngangkat pinggangmu, Dek. Beh, ya rasa no ilatmu. Ya anggap ae sak kene. Undang. Malah gledah tekan dindi. Apa ki Mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Enteni ning kono. Iya, aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati. Des, jarene panduwe apemu, jarene tembeme apa iya, Des? Cekelen mari Mas, cekelen Mas, incengen Mas. Ento. Kok ya ta, kok isone awakmu takok Mbak ciri-ciri apemmu piye? Ya aku gur diceritani Pandu, Des. Makanya aku penasaran ya langsung telepon awakmu lho, Des. Dan isuk-isuk ngomong nek apem. Garai wareg. Wah, aku urung mangan apemu garai wareg. Ndelok tok ora wareg kon, Des. Ora wareg. Nyapa kok penasaran karo apemku nyapa? Ya aku penasaran gara-gara diceritani Pandu, Des. Makanya aku teko awakmu ben gak penasaran neh, Des. Wis bentukane apem yo ngono kuwi. Lah nek jarene Ari Iwan kok beda wong ya beda apeme, Des. Wis penting bergaris nek bolongane Tapi kan beda, Des. Yang penting kena dileboni dadak Mbak apemmu tembem. Nek sing tembem nek sing pepres ta nek sing dekong ta. Ya mbuh makane aku tak delok ngono sik ya. Ora. Masuk ora. Aku dhewe bingung ngrasakno urip iki. Gak ngomong ku ya apa, kok ngomong ku ya apa sawangane kok dirasani wong bojo. Tapi repot nek bojo iki gak enak ati titik ngono aku diusir. Kok terus jaba. Perkara mangan sak mangan yang ngono, Dik, iwake kok pancet ae. Sapa bae. Ambekan sih, wong ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbone gak seneng dilokno terus terang lah gak apa-apa. Eman. Eman barang. Iya, Rek. Lho, nek pancene gak duwe rasa eman karuane, Rek. Lho, aja ngono ah. Waduh, aja ngono ta Rek ah kon iku. Lah katene ya apa? Lho, jaman saiki banter-banteran tak playune. Nek banter kon Rek. Nek banter kon Rek. Lah iya. Ya apa Rek? Ambekan sampean ku mbok yo nyebut. Nil. Nek ono sing nyilih duit kayak Ira. Dadi ngene. Awake dhewe kuwi ora iso urip dhewe. Dadi wong yo aja medhit, aja pukil. Mergo kala mangsane awak dhewe butuh kekancan, butuh dulur, butuh tangga. Mula nek ana wong sing arep njilih duit, kei ngerti nek awak dhewe yo lagi golek selian. Kei ngerti. Lek tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye to bocah iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, makane kok disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplok nae lho ndasmu coplokan rasa tinggi mikir. Kok iso. Nek ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir coplokan nae kuwi ndase kok iso. Dadi wong lanang ki sing satset ngono lho, Pak. Satset rumang sambung ngencengi sabur apa piye? Maksudnya ki golek gawean kono lho, Pak. Ora kok jungar jangur nyepet-nyepeti moto. Lho. Kowe iki ra ero, Bu. Eka prabot gawe. Paling hapus-hapus, Dik. Aku ki apal karo kowe. Omonganmu iki gedabrus. Alah, entut birut. Rambut iki bahasa Arab ya, Mas. Sahrun.
Rambut sahrun. Sahrun. Bubuk krungu ora aku pengen. Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun, raksun. Oh iya. Pripat ainun. Ainun. Sekolahan madrasatun. Madrasah. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Kenek ri nyenyetun. Malah sing marahi gurih ya cokotane kuwi lho. Nek wis ora nyokot ya sepol. Enak tutuk dia sementul kayak jarjit kapok loh. Gek tutukanmu lho sak pira kok ngantek mentol. Ora sambok tutuk, nggonku lho wis mentol. Apa kowe ngenteni aku permak ning salon? Lah arep nyapa ning salon? Tak pasangi untung ngisor. Lah kaya yo oe. Tak cokote sentolopmu mesisan kelintinganmu loro tak brakote men tugel sisan. Kapok. Lah wong nggonku lho bakoh. Oh iya iso tugel. Paling malah menikmati yo. Prawan rondo rek sing iso nyokot ya senuke ra enek untune. Kuwi lak jarimu. Nek pengen dicokot lebokno dhuwur goblok. Lah nek kuwi menyalahi aturan to. Wong dalane lho duk dhuwur. Senuk kon dhuwur engklek engko muleh. Paling awakmu malah sing mekeh-mekeh. Sempenting ora mambu mbako. Lah temu locot kuwi mambu mbako. Apa aku sing mambu mbako, he? Lha ya mbah kira-kira ning dhewe. Aja ngawur ae ya. Wae sekali-sekali nyenggol aktor iclik ya, Kang ya. Sapa lho sing nyenggol? Wong mbok menawa ae lho. Engko nek tak ulti jarum sak dok-dokem lho tenan lho. Alah omong tak durung karuan iso ae. Mambu mbako ya apa nih keleke apa pentile rumasane? Lah wong kelek kok mambu mbako lho. Gek sapa sing sudi nyosor rono? Masane cah kene iki nggo mut-mutan perokok aktif ta? Lah ya mbah. Lah wong sing duwe kowe lho teko aku. Nang Taiwan iki kerja apa to? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingsle lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Anjay. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe ning jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe ning jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong ning jero tempe. Eram-eram. Lah ra iso. Tempe ning jero lontong tempe arem-arem. Nek lontong ning jero tempe merem-merem. Ora percaya ta we? Nek ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng. Ya mulai. Ngapa to, Pak? Ya nglebokne lontong. Maksudnya lontong nek tumbas niku lho pas bojone Andi pas goreng tempe dicampur mbok pangan kepenaan sambele pedes akhirnya awakmu merem-merem biyu enake ngono. Pikiranmu selalu so tipip. Wapuk kowe ngono aja sing delok. Lah Nur, tanggaku tuku motor anyar ditumpaki bojone kok gak oleh. Nyapa ya, Nak? Ya, Mbuh. Ngene lho, men kemen. Loh, kok ajaran malah dikemen-kemenke. Nanti aja kakean mangan godhong sembukan karo brengkesan becot to mangkane iki, Jen. Nyapa ndak teko mangan barang. Walah tutur arep kandangan angel tenan. Angel piye lho? Kuwi ngono sing anyar motore metik sing ditumpaki ya motore metik lapo kon numpaki bojone iki lho lapo ngono lho. Lah aku penasaran makane pengen numpaki. Kuwi untung kowe ora digedhike wong sak donya, ya Allah. Lah iya. Men, sejak esok lho ki kok iso tumpak-tumpak ndek bojone wong. Anjay. Sampeyan ki yo ngono. Wis seru nek aku gak duwe apa-apa. Kok sik mok kon adol-adol. Enenge yo barang sumu iki. Mosok yo arepe tak dol tenan.
sidane dikepruki bojoku. Lah iya karo ndene adol ngono kuwi apa ya arepe sak nggon-nggon. Wis enek pasare khusus, padane bakul sego goreng turut pinggir dalan. Beh, aku iki guyon Pak Ton. Iya. Pak Ton, tak sawang-sawang kok sampean ketok ngantuk. Tak gaekne kopi piye? Kok ya apal enak aku rung ngopi. Ya wis gak apa-apa gaekne kono. Sing kental aja legi-legi aja pahit-pahit. Lah ya ngono. Aja mecucu ae dadi Bang Percit iki kudu senyum saithik ben ketok gantenge. Dadi nasabah barang ki ya tertarik karo sampean. Wis to tenang ae. Sok minggu ngarep. Mak Nur, apa bener bahasa Cinane beras sing apik uwas sing sae? Wes sing sae. Iya, Mak. Wes sing sae. Iya bener ora? Wes sing sae. Beras sing apik. Iya beras sing apik. Wes sing beras wes. Heeh. Apik sing sae. Iya. Apik. Wes ingkang sae. Apa nek to ki? Woi. Nyapa? Ndang rabi, mikir ora rabi. Lah kowe iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Kake rabi. Aku nek ora karo rondo nu wegah. Halo, oke rondo. Gek ndang mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Kata-kata kalimate wae. Enek kalimat burine apa ki huruf kacek sahuruf. Kacek sahuruf ngoten pun beten artine. Lah iso ngono. Umpamane ya contoh jeru ya apa? Dalam lek tambah ka dadi jeruk buah. Lho niku lho pun genah lho. Jeruk dalam jeruk buah. Garu luku neng sawah. Ditambah ka garuk kukur. Wis beda beda. Turu lah iki lho gak seneng. Oh iki. Ya iki aku. Iki lho sing gak senengi ya iki. Harga diriku jatuh sebagai dagelan pondok. Sampeane rondo to, Mbak? Lho. Rabi durung lho, Mas. Oh alah, tak kira rondo. Tapi nek ngrasakne kaya wong rabi ngono kan ya wis tau. Rasane apa, Mbak? Maksudnya ngrasakne penake ngono kan lho yo. Keringetan bareng. Mbah, ketarane kok rasane rabi ki penak. Yo penak, turu lho enek sing ngeloni. Pengen ayo rabi. Lah mbok ayo to. Teruntuk bapak-bapak, mas-mas, pakde-pakde, om-om dan semua KB yang merasa lanang. Kowe iki ngomong ora enek komane ngalahne mercon deh. Perlu dipahami dan dipersiapkan Apa? bahwa jika Anda menikah, tandane awakmu siap orang duwe duit. Lah wong direwangi nyambut gawe budal esuk mulai sore kok iso ora di duit iki lho. Karena uang suami adalah uang istri. Lah nek carane ngono ya bubrahne tatanan lho. Sementara uang istri yang dipakai suami adalah hutang. Lah wong rabi pengene urip bahagia lho. Lah kok malah menderita. Mending ra rabi. Anja. Rumah samu. Rosane manggene ngendi? Lho wong lanang angkat-angkat sembarang roso. Beras. Watu. Terus lho sembarang. Alah kayu. Ning ngendi-ngendi Mas, jenenge wong kuwi panggah rasa wong wedok. Lho, kok iso ya? Wong wedok kuwi nggawa gunung loro ra tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. Dek, aku njaluk tulung Dek lagi Dek ning. Nah iki aku ngiwangi kowe Dek, nah iki aku. Aku njaluk tulung iki. Mulane martabate wong lanang iki Dek. Harga diri Dek masalah. Apa-apa jaremu urusan di Wong wedok rasa. Kok iso? Nggawa gunung loro nyanti-nyanti tau sambat. Wong lanang, hah?
nggawa ndok loro titipne manuk. Alah, tetep rusa wong lanang. Kok iso? Ah, dibleki gunung loro kuat tok. Iya, malah kau weri ya. Bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki nang ndi? Apa ya padha? Ditekoni kok malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki muridé robot gedek ta. Ya ora, lah wong kok mosok gurune kok robot iki. Kok enek ae idemu takok lho. Tara yo ora roh, yo sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok. Ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Puas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anja. Lah nini karo nunuke ayu ndi? Jane ayu nini. He, tapi nek calanang dolan sing digolek ora ninike, Mbak. Apane? Nunuke. Padahal ayu nini. Tapi wong lanang-lanang nek dolan sing digolek ora ninike, Mas. Apane? Nunuke. Nunuke sapa? Nunuke bojoku to. Dino minggu sing tak tunggu. Terus kowe ngajak jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya, Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah? Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe tole sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoane, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe tole sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Nak Surabaya iki Ayo. kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Joko sembung numpak becak gak nyambung cak kon niku kok wancang lambemu. Kowe ki ana apa to, Nduk? Wong kok kerah kowe ambek kancane. Ngomong ya mbok sing sopan. Ana gak sopan, lancan arek iki lho iso ngolokno aku kok rengginang we. Lah kok wani men madake kowe kaya rengginang. Ora arep iki pakmu preman iki. Baleso. Adakno kaya brengkesan pindang ngono. Ana bales. Kon ngolokno aku kok rengginang lho wong raimu ana kok brengkesan pindang. Ah bener, ana madake bales padake. Jane wong ndi kancamu kuwi? Kancaku pindahan teko Semarang. Oh alah, pindahan saka Semarang yo. Sesuk tak pararane. Enak men madake anakku kaya rengginang. Mbok dolan to, Pak? Kayak wong-wong kae. Dolan nang ndi? Nang pantai, nang kolam berenang. Alah, dolan ngono kae gunane apa, Jar? Yo ngilangi stres to, Pak. Yo ben to. Wong-wong kae sing dolan, wong-wong kae stres. Bapak lho ora stres. Iya to, Pak. Aku dadi stres ngomong karo bapak ki. Yo ben, kowe kok ana sing dolan sing stres. Mbah lah ngomong karo wong stres. Kowe kuwi kok sing stres. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jek tak bahas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gawean mau piye? Kok ngematne sempake wong lanang. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger rek. Tulung to nek bar bayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Ayo to bisa naik. Ojo to, Dik, aku wedi lho. Rasa kuatir. Aku wedi nek ketagihan. Wis to jalan penak.
Iya ngerti aku nek penak, tapi besok ae to nek dhewe sah. Alah, pada nunggu sah barang. Ya nek sah kan sahdu to, Dik. Padha ae lho. Wis to, besok nek wis sah awakmu njaluk sedina 9.000 lho pangkat tak turuti. Hele, sing los ae lho. Kowe pengen tak sayang apa tak kasari? Yo disayang to, aku mau mbok kasari. Kok malah kelingian? Pengen gawe hati apa emosi? Aja muni ngono to. Aku wedi nek mbok tinggal. Ayo to. Aku janji ora bakal ninggalin kowe. Ya wis, ayo. Tapi engko oleh nyuwun neh ya. Ya. Ya apa, Mah? Ya ya. Iki mah dino apa ya ya? Dino Kemis. Iya, ngerti iki mah dino Kemis. Lah ngerti kok teko. Maksudnya iki malam apa ngono loh. Yo sak lumrahe nek Kemis yo malam Jumat. Lah wis ngerti nak malam Jumat ki yo istrinya ini udah diapa-apakan gitu loh. Lah kon ngapakne udah wis kaya ngono. Kok wesel aku. Kesel. Dhewe to lagi mulih ngembur lho. Piye to makarepmu? Turun jopo. Yo aja turun jopo to ya aku kademen lho. Oh bojone wis macak sedina banget. Dadakno dianggurnya rumah sakit kok sokan. Turun jopo kono. Ngono ki lho wong wedok nek wayahe suntik ra disuntik ngono muring-muring. Sore tuku lengo nyangking botol kanca. Astagfirullahaladzim. Kanca lawas ngajak dolan menyang kali pel. Pelem mentah kecute ngungkuli jeruk tumo. Masya Allah. Tumo kathok lelar-leler ana rambut jempol. Jempol sikil midak lele kleru patil ilat. Ilat cendak yen gondilat ora apik temon. Oh, kono tarakku liyane kae. Ngandani Mas Temon. Oh, ngandani Mas Temon. Nek bahasa Banyumas ki ada akhirannya itu ada penekanan kak. Oh gitu. Ya, contohnya nek bahasa Indonesianya ada itu ada. Oh. Nasi. Ya, kayak kue nek turu. Apa? Baleni maning. Masa baleni maning lah keprigat berarti ini kena tayang. Ya tayang baik. Tapi kan dadine Lapor Halo, assalamualaikum ya. Waalaikumsalam, ah. Ya, jangan lupa baduk lo ya. Iya, malah iki kayak badok. Emangnya napa to nek ora badok? Nanti sama nih gak baduk, sama aku cepet mudar lo ya. Ocer yo ben to kok. Ya terus nak ayah mudar terus mama jadi rondo gimana? Mama gak mau jadi rondo ya. Yo golek meneh to mah turut dalan yo akeh wong lanang. Ya senajan uripe sampean ning uripku ki gak ono gunane ya, mek ngentek-ngenteki, tapi aku nu cinta sak kresek karo sampean ya, tenan. Yo mah nek ngono aku tak nyekek sik yo. Oh, makanya sampean ki nak nyekek ki rada akeh. Iya mah iki lho nyekek wis akeh. Tenan yo, sayang tenan yo. Sampai mirsani Ayu seko aku ki nggo napa, Mas? Mbok. Umpamanya takon milih raya karo bokong pilih ndi, Mas? Aku milih wajah. Oh, lah sampean yo goblok, Mas. Oh, celok aku. Nek rai diwalek entuk apa, Mas? Gulungan. Nek bokong diwalek entuk apa? Oh iya. Si angkrek lali aku. Anak mungkin 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nek nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI. Ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh jelas. iya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketok celuk. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh 4PI. Iya. Nyelok anak nomor 5. Ya kena nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bubu. Malah sampean kenal no karo anak yang ganden no.
Lah kok agite kok mbok lah kene wis jawab nempi iki lho lah. Malah kenal no buke iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok gandeng. Oh, lah kok. Omong kon. Digudo setan maca apa, Jem? Ayat kursi Mas Jo. Lah nek digudo rondo, ayo maca apa? Maca alhamdulillah. Kamu jadi mau yang mana? Sayang, kayaknya aku nggak pantas deh buat berada di samping kamu. Ya udah, kalau kamu nggak mau di samping aku, di belakang aku aja, nanti aku nungging. Kok demak, kok demok, masamu bojomu apa pi? Aku dikongkon kuwi ae. Lu senenono kae. Salahe manut. Kowe lek meteng kabeh, kowe ngatasi. Kowe gelem ngopeni anak-anakmu. Masa sing dadi anakne tok meteng lho jane apa? Jane si Gini uyak-uyak ben ora kena hipnotis kowe. Ki sempakku dikenekne ya. Ku maskeran. Maskeran iki ngerti enggak, Pak? Pak, maskeran iki sempak iku kudu digawe iki, Mbok. Iki penghantam, penghilang hipnotis. Dadi hipnotis, sihir, dukun, santet barang kok iso kalah karo iki, ha? Paham? Pak, eling-eling. Gini uyak-uyak kok ya. Kuwabe gawonen pokok aja kucing. Ya, wong lila, tetelen kok. Lemari, mari ngono terus ketake, ulone, bitike, wedhuse kabeh kon balik. Sing penting sampai kandhane kucing kon balik. Sing penting aja kucinge. Wong lila, aja lali budal ya. Lek ngene uyak-uyak karo maca mantra, ya. Pujo pajaputa ning ngasu, DPR sing ngusi aku motone budek karo bisu, ya. Eling-eling, ya. Wis kintang budal. Kesempatan sepisan iki kok iso men lho. Tapi eling-eling ya, eling-eling Pak, marine lek budal, eling